Nggih mangke enten Pak Yai nyenam ini dokter, Pak Yai rumah sakit niku dokter ini ku teko neng sedelok tapi teng donya ki ngoten. Wong kabeh niku perkara kabeh. Dono Pak Yai ini teko ngandani pernah ngono seneng kok Pak Yai ini lunga ilang e senenge ilang meneh. Napa enten wong tunggu ya Allah Gusti panjangkanlah umur saya di rumah sakit ngeten. Mboten enten to? Nggih. Ya Allah Gusti nyuwun paringane enggal wangsul ora ketang omahe gedhek nggih. Ora ketang omahe do bocor kabeh bolong sedengi celeng. Senajan tekan omah nek biasa ning omah diamuk bojo nyawang anak ora ana sing gedhek ning seneng mulih napa sing ke rumah sakit. Lha ning rumah sakit niku penak-penake wong loro niku napa ora bayar. Rumah sakit niku oten diladeni ngoyok ngoten niku api nganggo AC KI TV. Mboten bayar, sing bayar. Zaman nalikane kula nate teng Mekah niku. Indelalah mawon niku mboten komanan rangsuman. Lek kok yo enek. Wong ning kono wis didaftar. Wis diri itu. Lek kok yo ora komanan sego. Kalihun kabeh. Telara lasane pun melang-melang. Itu ngeriku niku kok anggar kepanggih tiang niku mboten tanggane ora kancane apa meneh wong tuane wong tiang sanes to rasane mbok-mbok ana wong sing kena dijaluk itu belum mboten ya Allah ning akhirat kul sesuk koyo ngene betok ora tanggane, betok ora kancane, betok ora mbok, ora pakne, betok ora anake, ora sedulure. Mbok sapa wong iki? Wong sakane dhewe bingung kepaung, boyang palingan mlayu ngalor, mlayu ngidul ngetan kulon ora karuan tujuane, mergo podo sami mawon bingung kawontenan meneh saben dhuwur kiamat mangke. Nek menehi sampun dumugi mriko tahu sampun boten wonten sing manfaat malih kejawi amali piyambak sing sae. Nek isih ning kuburan dereng akhir niku ngalam transit antawisipun gesang kalih ngalam akhirat. Dua kehidupan dari kehidupan dunia kalau kehidupan akhirat niki enten transit teng alam barzah. Teng mriko nek menawa iki ana kurangi iso dikirimi Allahumma mbok donga sing apa bentuke ya Allah Gusti tiang sepah kali kula sedaya sampun gesang wonten ing alam barzah mriku ya Allah Gusti kula mboten semerep menapa sekecok menapa mboten sedaya kula mboten ngertos kawontenan mriku ya Allah Gusti kula nyuwun mugi tiyang sepah kalih kula ingkang sampun wonten mriku nyuwun pinaringan pangapunten kawelasan sanging panjenengan mugi benjang tumugi akhirat sareng kula mlebet swarga nderek Kanjeng Nabi Allahumma. Nek wong susahe mung niki nggih penak. Lah wong sak niki ning donya niku kabeh dipikir. Mendung dipikir. Banjir dipikir. Loro dipikir. Lah kapan ana loro iku ilang kong bumi? Mboten ate mboten badhe wonten. Penyakit niku malah tambah renor-renor. Nek jaman kina niku alitan kula nek wong lara niku mung gudiken cacaren. Sak niki malah mboten ketinggal sakit niku jugu-jugu blek meok. Nggih. Kata lho mau yo entes omong-omong mbek aku kok. Mugi-mugi mawon kula njenengan panjang umur nggih.
minimal umpama ora sregep ibadah ya ben iso ngaji ning ngiri Allahumma berorago jamaah sedherek kula hormati panjenengan kawontenan niki mboten wonten mboten badhe wonten mergi medal sanging kawontenan ing kados ngaten kang kula aturaken kejawi namung wis gak usah dipikir apa iso ya wong iku arek karepe wong ning bulan bayi nyatane ya jare iso kok nek arek karepe ta nek wis karep nyuk golek serono seranane piye gawe kendaraane akhire iso tekan kono mbuh menan borane wujudane nggih niku lak sing penting lak duwe karep lho pokok kon seneng mbek pangeran ora ta weruh ya karek karep tem wong mbek seneng mbek kancine nabi ora ta weruh ya karek karep nek karepmu ana Gusti Allah sing maringi dalane Allahumma amin kula rawuh jamaah sedaya kami yang menikah remen gadah kathah nggih duit-duit akeh duit dunya akeh nggih duwe anak akeh duwe bojo akeh ngoten to nggih raimu ning stunggil-stunggil saking sedaya kula wun boten wonten sing boten ngambil perkawis ning panjenengan nggih menungsane mawon anjen nopo kapusan terus kali hati ini dewi karo pikiran ini dewi wah ini anu ya benak ya bon budu mugi dan akhirnya ini perkara wah gini kira-kira ngemplok duit mbok apa dana apa korupsi ini asal orang konangan ya benak suge dadak rasa kangelan gini kan pikiran nih nikah kosan itu malah kunangan nona sing ngelabur gilah akhirnya malah keringkut ning kono wis bet keluar-keluar dek dadan ting umah wis ora sedih dilih ilan sak gitu dia tur orang tong dino telung dino tahun-tahunan na'udzubillah min niku perkara dunya wong sing dene hukuman sedaya niku kalau wingi wonten tamu saking Jakarta Irjen Kemenkumham kali kepala lapas sak Jawa Tengah kepala imigrasi sak Jawa Tengah beri kula tanglet kali sing kepala lapas niku niki wis pinter doang wis sekolah pirang-pirang madrasah kadah masjid kadah pengajian ning TV ning langgar ning pundi-pundi pun kadah kula tak tanglet kali sampean hukuman itu tiang ini sing lebuka tambah nopo kirang tambah Pak Yayo nggih kula lajeng alhamdulillah awake dhewe ora mlebu rono nah iya kurang piene lajeng kula tanglet maneh perkawise nopo lah nggih niku-niku mawon mboten nenten wong mlebu hukuman perkara akhirat niku mesti perkara ini urusan dunia ini ngono kalau uang isi seweneng ini dunia malah ngerti Allah matawil umur orang ya Allah panjangkanlah umur kami artinya memperpanjang apa masalah perkara lansak piturut itu nggih. Kaya wong ning rumah sakit. Kenapa ndak nek wong rumah sakit niku lak nggon ora ana sing penak to nggih. Senajan dilateni wong sing klambine putih-putih resik-resik macak kabeh. Tinggoke diturokke ning bedur bete niku legane larang oh iso munggah dhewe. Ngeng munggah dhewe. Ingar kau mudun ngendek tu ngang malah nek orang semangan didulang
sampean seneng teng mriku. Nggih mengki anten Pak Yai namine dokter, Pak Yai rumah sakit niku dokter niku teko seneng sedelok tapi teng donya nggih ngoten. Wong kabeh niku perkara kabeh. Dono Pak Yai ini teko ngandani pernah ora seneng kok Pak Yai ini lunga ilange senenge ilang meneh. Napa enten wong tunggu ya Allah Gusti panjangkanlah umur saya di rumah sakit ngeten. Mboten enten to? Ya Allah Gusti nyuwun paringane enggal wangsul ora ketang omahe gedhek nggih. Ora ketang omahe do bocor kabeh bolong sedengi celeng. Senajan tekan omah nek biasa ning omah diamuk bojo nyawang anak ora ana sing gedhe ning seneng mulih napa seneng rumah sakit. Lha ning rumah sakit niku penak-penake wong loro niku napa orang bayar rumah sakit niku wonten diladeni ngoyok ngoten niku api nganggo AC KI TV mboten bayar sing bayar jombokmu. Ning mboten enten wong seneng di rumah sakit. Wah, mila panjenenganipun para kesepuhan para kekasihipun Allah menika senajan dunya kebiare kaya ngopo mboten kerasan asli. Estu. Ning ning yo enak ae wong sing kerasan ing rumah sakit. Enten kok. Ayo bali. Wah, aku ning kene wae. Ning kene penak. Ada sing ladeni. Niku teng rumah sakit jiwa. Di wong sing ning donya kok kerasan artine wonge rada. Allahumma. Wong rekoso kok kerasan niku asline waras kok ora. Boronamu jamaah sedaya yang menulis. Kan tenan nek umpamane dokter ngoten pancen tugase teng mriku dandani wong loro ben waras. Nggih. Mila mugi-mugi kula njenengan sedaya diparingana panjang umur ning uripe penak tegese iman dateng Allah, iman dateng Kanjeng Nabi, remen Kanjeng Nabi, nuntun nadi remen dateng Gusti Allah. Nek mboten enten iki, pun mboten enten malih lintuni. Nggih.